mengenai iman gaib. Iman gaib nggih? Nomor 9 nggih. Iman gaib. Sekarang saya bacakan dulu dan nanti akan saya jelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Ganti nerangake iman gaib nomor 9. Nomor 9. Jadi syaratnya iman gaib itu apa? Ya berarti nomor 1 sampai 8 kemarin yang dijelaskan kemarin itu harus sudah paham. Ya wis dipraktek nih. Bar ngono kesampan terus sampean kejar ilmu tersebut. Nanti sampean akan datang pada posisi iman gaib. Berarti bagaimana? Ya kudu wis paham apa? Iman iqrar, iman tasdik, iqrar, iman yakin atau iman khairul yakin atau iman apa kemarin Ali iman yakin, iman khairul yakin atau iman ainul yakin, terus iman hakul yakin, terus iman tauhid, terus iman makrifat. Nah, ada iman makrifat. Nomor 9 ki iman makrifat. Nah, iman gaib, kelewatan dari iman gaib. Dan sekarang iman gaib sekarang ya. Sekarang iman gaib. Jadi saya baca dulu. Dene iman gaib iku imane wong kang anduweni dasar takwa. Jadi yang namanya iman gaib harus dasarnya siji apa? Takwa dulu. Lah takwa di sini tuh berbeda dengan pemaknaan ketika sampean masih posisi dalam syariat dulu. Lek pemaknaan iman di dalam syariat dulu kan jenenge iman itu menjalankan perintahnya, menjauhi larangannya karena dasarnya apa? Takut. Ngerti? Mergo sampean duwe wedi karo Gusti Allah, sampean gelem nglakoni. Sebenarnya yang namanya takwa itu bukan seperti itu. Menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya karena apa? Karena cinta, karena mahabbah. Mahabbah kepada siapa? Ya kepada Allah. Mungkin sing sampean golek sinten? Gusti Allah kan? Ya berarti dasarnya sampean mahabbah karena Allah. Sampean menjalankan itu mergo karena cinta. Padha kaya sampean diperintah bojone mergo sampean cinta karo bojomu. Oh gak mergo krana wedi karo bojomu. Ngerti? Aku budal iki sing ngongkon pacarku utawa bojoku. Apa maneh iki sing merintah Gusti Allah. Dasarnya cinta, bukan dasarnya mahabbah, bukan takut. Lek takut itu berarti misalnya sampean karo pimpinane. Nah, toh. Wah, aku lek gak budal dipecat. Aku naati perintah iki mergo wedi. Padha kaya sampean gawe helm. Lek dasare sampean takwone mergo wedi polisi, ya seperti itu. Aku lek gak gawe helm kena tilang. Ngerti? Lah sing pemahaman seperti itu masih sampean pemahamannya masih pemahaman syariat. Berbeda dengan pemahaman takwa dalam arti hakikat. Lek dalam arti hakikat yang namanya takwa itu dasarnya cinta. Padha kaya sampean gawe helm ora krana polisi, ora krana enek undang-undang wajib memakai helm, bukan. Karena apa? Karena dasar Anda melaksanakan itu untuk keselamatan diri Anda. Ngerti? Jangan gak helm lah. Aku ngelek gak helm, kecelakaan bluk, sirah natap, pecah gegar otak. Nah, karena kesadaran, ngono lho ya. Jadi takwanya karena dasar sadar, bukan dasar takut. Lek takut berarti Anda masih kategori masih takwanya takwa syariat, ngerti? Lek sing dimaksud takwa dalam ilmu hakikat ini, takwanya adalah kesadaran karena Anda cinta kepada siapa? Kepada Allah, seneng tresno mahabbah wis metu. Makanya Anda menjalankan perintah karena seneng. Wis ora mikir swarga neraka, ngerti?
Berbeda kalau dalam pemahaman syariat, melaksanakan perintah mergo takut, melaksanakan perintah mergo upah, melaksanakan perintah menjauhi larangane mergo apa? Swarga, wedi neraka, ngerti? Nek sampean sudah menginjak belajar ilmu hakikat makrifat, wis ora enek pandangan swarga neraka. Swarga neraka kuwi makhluk, ngerti ya? Alame muhdas. Paham? Sing dipandang apa? Ya Gusti Allah. Sing dipandang apa? Wusul. Ngerti ya? Nah, kalau tutup nih. Lan iya iku imane wong kang wis ngerti gaib. Ya, iki imane wong kang wis ngerti gaib. Gaib itu maksudnya bagaimana? Gaib itu adalah ketika Allah di dalam martabat 7 itu dijelaskan bahwa Allah itu gaib, gaib. Sing dimaksud gaib itu bagaimana? Sing dimaksud takyun awal bagaimana, sing dimaksud takyun sani bagaimana, harus paham. Karena nanti lek sampean belajar ilmu hakikat makrifat itu nanti ada yang namanya martabat sab'ah, martabat 7. Apa itu martabat sab'ah, martabat 7? Martabat ketuhanan, ngerti gak? Jadi di martabat sab'ah itu dibagi menjadi 2. Ada yang namanya martabat qadim, ada yang namanya martabat muhdas. Lek martabat qadim kuwi martabate Gusti Allah. Lek martabat muhdas martabate makhluk. Lek martabat qadim itu ada 3 akadiyat, wahdat, wahidiyat, utawa dat, sifat, asma. Lek martabat muhdas af'al, utawa laire kabeh ngalang saisine, kuwi martabate makhluk. Lah sementara di sini sing jenenge iman gaib itu apa? Yang namanya iman gaib di sini adalah Allah ketika masih la ta'yun, utawa Allah masih di dalam ahadiyatnya. Ngerti gak? Allah sik rung kersa menampilkan diri. Allah sik la ta'yun. Allah gum manifestasi. Allah belum menampilkan diri, itu nama lainnya. Paham? Allah sik dalam kategori sik ijen dhewe, sik rupa wujud sak weca, sik rupa mahdi, sik dat mutlak kelawan itlak, sik wang-wang wung-wung utawa awang wung utawa suwung padha ae. Laisa kami sendiri saiun padha ae. Ngerti? Anjan niku sik ijen gampang ngoten. Niku dan sing jenenge gaib itu seperti itu. Paham nggih? Ya, kula terusne saiki. Dene kang den gaibi iku sejatine Allah. Allah sejati, iya iku Allah nalika isih gaib, iya iku nalika Allah isih durung brai. Allah sik durung brai. Sampeyan lek enek kata-kata durung brai ora kaya braine makhluk nggih. Maksudnya durung brai ning kene Allah durung brai itu Allah gum kersa menampilkan diri. Ngerti? Lek makhluk, braine makhluk utawa menungso piye? Wah, iki anakku wis brai, wis ngerti lanangan kuwi lek makhluk. Iki Gusti Allah dudu gak ngono kuwi, gak padha. Paham? Sapine wis brai lho, kok sapine wis brai kuwi njaluk rabi sapine. Ora padha kuwi lek makhluk. Lek dimaksud brai ning kene iki Allah gum kersa menampilkan diri. Terus kena den arani Allah isih la ta'yun. Lha iki lho menampilkan diri, la ta'yun iki gelung menampilkan diri. Tegese durung ana kang ngerteni babar pisan
sejatine Allah ya iku isih wujud mahdi, gila isih wujud mahdi. Tegese isih wujud kang saweca ya iku Allah isih wujud mutlak kelawan itlak sing tak jelasne mau. Nggih ta? Tegese isih wujud kang saweca ya iku Allah isih wujud mutlak kelawan itlak. Tegese isih wujud dhewe. Lah, isih wujud dhewe tanpa ana kang maujudake. Berdiri sendiri Gusti Allah. Lek makhluk iso berdiri sendiri. Itu enek dhewe, enggak bisa. Kalau makhluk enek sing wujud nih. Gusti Allah enggak. Ya wis enek seperti itu. Paham? Isih urip dhewe tanpa ana kang nguripake. Lek makhluk enek sing nguripi. Lek Gusti Allah ya urip dhewe mbok kapan? Sapa sing nguripi? Ya wis urip sementing ngono. Gak usah bingung. Ngerti ya? Nah, makanya sifatnya Gusti Allah sing sifat gaib kuwi utawa sifat latakyun kuwi, sifat akadiyah kuwi apa? Wujud, ngidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah. 6 sifat kuwi manggon ning gone akadiyah utawa manggon ning gone dat utawa manggon nggone latakyun. Ngerti? Gusti Allah isih gaib, ngerti? Si ijen, ngerti? Nah itu. Kang nguripake isih jumeneng dhewe tanpa ana kang jumenengake, awal tanpa ana kawitane, akhir tanpa ana pungkasane. Gusti Allah kuwi ya ora enek awal, ya ora enek akhir, berarti teng mrikan awal tanpa ana kawitane berarti gak enek kawitane piye? Lek Gusti Allah iki gak enek setate, ya dhisik pokoke. Ngerti? Lek makhluk ada setatnya. Ngerti? Lek Gusti Allah gak enek setate, kapan dhisik. Ya mbok sementing wis dhisik ngono enek. Nah, ndak? Paham? Ya kaya mengkono iku kang den arani dingin tanpa